Nggih, monggo nanging ampun dimet terus lho ya. Aku ngadeg ngejejir diumbarno ket mau kok. Iya, dianggurna kowe. Nek mangkono tak tinggal munggah lho, Pak. Heeh, tinggal munggah wae nek dianggurke. Tak gojek rono ki kok apa nek aku dianggurno. Lah ya. Ya, monggo. Gerajakan Banyuwangi sing durung nyanyi Cek kok nyanyi. Yuk, Mbak Mei, tadi siang belum menyanyi. Gerajakan Banyuwangi. Engko jalukane sapa? Ipan apa Denis iku mang leh. Kawin kontrak Ivan nggih Pak nggih. Jus, monggo. Oi! Bu Eni, sampeyan nek kepleset, dalane lunyu, Bu. Nggih. Yo. Suket iki, mok sabar kok ragu. Gula kemangke ngene teh. Gerajakan
jenengan nyamber kula telase pira mesti gantine tikok-tikok. Aku je perawan lho, Rek. Kok iso? Lah sunane kok dhewe-dhewe nek, Mbah. Diaturi sing pundi riyen? Wah, iki loro karone Mbah iki ra gelem ngalah iki. Padha Njaluke gak sabare dhewe-dhewe ya. Iya, sampun nek Bukit Berbunga Dek wae. Sinarengan, nggih. Sinarengan, Mas. Engko bonuse rondo kempling karo kawin kontrak. Wes. Ya, jus. Oh, nyanyi. Sinarengan bisa? Nyanyi ini enggak apa-apa, tak warai. Mau kenang-kenangan bisa tek RS loh. Ikut nyanyi Wahyu Manggala. Mas-masnya yang ada di belakang buatan ikut nyawer. Ngose, ngerti ketoprak bar ya. Yo. Nyanyi, nyanyi yuk. Cantik nyanyi yuk.
acara suwe niki mau nggih. Kalih tembang nggih. Rondo Kemling kalih Lintang Asmara. Oke? Bersane lakone mungkin tutuk ngoten tesih wonten hiburan dagelan. Monggo Mas wonten Rondo Kemling. Mas nderek nyanyi mboten? Monggo Rondo Monggo. Kemling. Engko karo Lintang Asmara double. Heeh. Lah iya bar iki Lintang Asmara Rondo Kemling sih. Nggih. Mbah Kakung badhe nderek tembang, Mbah. Nggih. Nyeblok iku lho, Mbah. Tak temok aku lho, Mbah. Nggih, monggo. Monggo Mbah Kakung. Bonus 2 tembang bonus, perintahnya 2 tembang bonus. Nyanyi Mas, gak apa-apa Mas. Ayo Mas, menyanyi Mas. Apa iki lagune tenan? Masuk ra iso. Double. Engko Lintang Asmara barang aja mutung ah. Wih, Iya. Okonge. Ih, ayo yo. lho. Ih, ayo madep rana. Ayo Din. Wong londo kok nyanyian. Ya, ayo Ndok. Apa lek kok ngarani mau apa? Ora Bang Londo. Apa? Rapunzel. Tidak Beda. boleh. Wong tulir. Asik. Ayo Mas. Wong tuwa.
deh, jadi penyanyi deh. Thank you. Oh, oke. Sing penting pede. Pede, masa improve wakil kok ro. Improve wakil hebat. Angge, bonuse lintang asmara kalih ngrati Gusti Putri Kang Masih badhe nderek nembang. Monggo. Monggo Mas. Cekel ah Mas. Ndak ngakon nyekel nono, Mas. Bonus. Manis hati setiaku bisa anduweni marang sang biasulasi. Oke, are you ready? Belum.
Sampun nggih sembahyang Pak Yono Bu Eni, Kang Mas yang sampun bareng-bareng kula sangu mugi-mugi gantose luwih kathah berkah barokah. Kula nderek pamit nggih. Saged pinanggil malih mugi-mugi nggih. Mbak Kakung nderek pamit Mbak Uti, Pak Yono Bu Eni. Sendalku gawakno ya, Cil. Iki mau kepian kok nunggu lentas kaping. Tak pasrah ki marang siram. Fatayat menika mboten purun ngaji, Kang. Sopo sing ra gelem ngaji? Sedaya kan, Mbak. Bakal manakake sayembara Menapa sayembara menika? marang sapa wae kang bisa balekake baline anakku Silarayana siji bumi buntar loro bakal tak jodhokake lawan Rarayana. Ingatan kula ingkang saged. Assalamualaikum. Assalamualaikum. sarasianing panti ngerah. Kowe peparing wujuding sekar karo aku dadak kok balangke. Kowe kang sepisan sing angka loro. Rarayana. Piye, Pak? Nganti aku bragat lan kowe. Mergo aku seneng karo kowe. Seneng karo. Iya. Nanging emane aku rasa kok bopek bojo mergo apa? Aku ra tresno karo kowe Pak. Kowe gelem apa ora? Kowe gelem apa ora? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Sunan Muria. Ora nyono babar pisan. Yayi Hadipati Pathak Parah. Iki duweni tumindak sing kaya pangkono kamangka. Nggih. Jeneng sira iki sejarahipun Hadipati. Nggih. Ya kene tumindake kok nyolong marang-marang. Napa salah kula? Kleru. Mergo apa? Nggonmu nyolong. Jeneng nyolong iki wis jenenge dosa. Ya to. Nggih. Apa kowe ora kelingan welingi Rama Surangerang? Mula saka kuwi Yayi, aja nganti jeneng sira iki mbacutake. Kepengin duweni bojo jadi Rarayana. Kang Mas Sunan Muria. Sampun kepati-pati kula tresna kalian Rarayana. Wis dadi sumpahe Adipati Pathak Parah. Kalamun ora kelakon duweni Rarayana, halung kukut jagat. Oh, ngono. Yayi. Sailane si Adi Rarayana. Rama Sunan Ngerang nganake sayembara. Sayembara apa? Sapa kang bisa ngundurake si Adi Rarayana bakal diganjar. Kang Mas Sunan Muria. Mestine ora ana menungsa sing bisa mupu sayembarane Sunan Muria. Mergo apa?
katyasaning hati pati padak warak. Kowe ora ana menungsa sing bisa ngalahake. Aku ngerti. Nanging ning papan kene aku yang saguh mupu sayembara Rama Sunangaran. Kang Mas Sonan Muryamba nyidam loro kecak pati yen pancen kowe. Awas halus ki Kang Mas. Kelakon cocok waktu kang pangeran. Sunan Muria. Kelakon kowe kajojo pusakane Bupati Padak Warak pamenang jagat. Kelakon jebol kemekaning pati. Bejo. Kowe lunga. Yo kene kowe tegel tolong tumindak koyo ngene malah. Sono apa boten? Sing arep aku wis kondang rasaku kok mek bocah. Gelem ora? Ora gelem ayo bali yo ning